Cek Sugeng Surup. Halo. Grup ndi ku Mbak Di? RHS Production jaman-jaman Jumadi. Dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodha ati rinten siang dalu kinorban jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalebu lir nguyai segara datan bisa ngluluhke atimu suwe nggonku ngenteni liwunge ngatiku antuk jampi dadi ati sawiji najan apa tak lakoni sabda pandhita ratu mung sliramu kadya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Alhamdulillah esuk awan sore bengi ning kene ning dalemipun Bu Temok. Endi piyayune Bu Temok sing pundi? Halo Bu. Bu Temok seneng ati Bu. Najan ketoprak pe munggah panggunge kaya nguwat Siratal Mustaqim. Lah wong dalane kok dikei jembatan Siratal Mustaqim meleset kepetel ngiwa keblowok. Ajur biasane ning kono lapangan sening kono iku malah teles kabeh iso petelan. Wingi malah ketoprak rasida kebanjiran panggunge klub. Nyapa aku cerita karo dulur-dulur kene kok. Lah wong kene ade mbok critani wong ya ngerti kabeh. Ngerti apa wong kabeh do mulih wayah gradak-gradak ndek nganane terus kene do golek kodhok ning ngiringan panggung. Ora ngono. Lah iku tak pikir iki dulurku lanang Tarmuji lho. Mas Tarmuji. Lah iya wong nggon ya semene ambane. Lah iya kok gak gelem nanggap toprak ya Bos. Kok perkara nanggap toprak iki lho. Lah pripun? Lah aku kok iso diapusi. Nggone iki pas-pasan. Panggungem terno sore nek ora main lho. Aku ya anut ae lho jajalan. Aku roh perkarane. Ana apa? Anane panggung dang diterno rene. Iki jarene filosofine dulur-dulur kene iki iso nolak udan. Lho. Apa tumo nek jenenge panggung kok nggo tolak udan iki? Lah nyatane panggung didekno gak udan terang benderang. Ngono ya. Sulang ngidul. Udan. Mantingan bulu Udan. nganti tekan Blora ngetan cepu Bojonegoro Jatirogo sampai rono iku Udan. oga aku kondektor bis sing kandha udan sapa Lah kok mbok critakno? lah iya kono ya udan kok wis tak omongno Lah iya. aja neh kok kene lor kono walah kowe roh banjir amak-amakan Banyu wah tenan Bos aja rono
Lore kali untu, lore kali untu, kali gusi, kali ban. Wis tenan udan sing paling dhuwur siku kali untu. Lah kok iso? Mang aku rak menggok sedilu tekok Mbah Sarmi. Mbah Sarmi napa meneng ae? Agek deres-deresin ndor walah Mbah Sarmi dhuwur sira umum. Maksude apa iki? Sing rasa apa wong aku ya ora mudeng ora didohno marah ya. Wong kok ana-ana senenganmu ayo maju rene yuk. Kanugrahan. Alhamdulillah Pikantuk dawuhe. Lho, mulane sesuk aja keinginan, Bos. Pikantuk dawuhe dulur lanang meneh. Jenengane Pak Tar. Tar sapa? Tarmunyi. Apa? Tarmunyi. Dalah Ibu TMK. TNK iki sapa? Temok. Bu Temok. Olane aku seneng ati le. Nggih. Kanugrahan iki iso ditimbali meneh. Nggih. Walaupun beda acara. Oh nggih no. Sing 2 tahun yang lalu nong kene. Nggih. Acarane syukurane dulur-dulurku kali untu. Kali untu. Alhamdulillah tahun wingi ora iso. Mboten saged. Terus kalajeng kanca liya hari ini didhawuhi meneh kali panjenenganipun Pak Tar. Iki nek ora salah duwe gawe mantenan mergo esuk mang ana resepsi. Ya ta? Iya, Bos. Mulane aku bersyukur banget iso melu ngalap berkah Kang Amin, Putra. Nggih. Muga-muga wae ingkang dipun nikahaken tansah pinaringana kabahagiaan. Amin. Tansah kaparingana kesehatan. Amin. Tansah kaparingana keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saiki aku wani Tapi siji kowe gak wani ndongakno. apa? Muga-muga ndang gadahi golekan kencana ingkang saged tata jalma kawujudan putra. Kowe wani ndongakno. Lho, ya wani ah, Mas. Kowe dhewe urung manak kok ameh ndongakno. Kudune kowe dhewe dongakno muga-muga kula ndang manak ngono. Lho, lah wong ancene lagi Mas. Lagi ya oleh nek mbok guwebot ndaku bojoku nikahan wis meteng 3 sasi. Persiapan ana unen-unen sedia payung sebelum hujan. Sebelum nikah Wis tak tengisik mergo programe permentah LKMD. apa iku? Lamaran keri metengon dhisik. Walah Gusti, Gusti. Anak lanang anak wedok sing dadi nganten tak suwun aja nganti duwe lakon kaya bulus duda iki lho. Lho, ya ora ngarabos wong iki wis resmi ya. Oh iya ya. Lah iya nek ora nganu ya pokoke aja nganti lakon kaya iki lho. Lah kok kaya iki iku? Kowe sampean wis tau kandha. Apa? Angger ana wong mantenan mesti mbok ngenekno. Heeh. Dadi manten iku Seneng ning aja seneng. dadi manten. Lah kok kowe dhewe sing mbok dongakno do ngestokno. Lho kok malah mbok lakoni tenong ora ana pateke iso omong gak iso lakoni dhewe. Iya ta ora? Lho, wong ancen jenenge watu sandungan ya, Mas. Nah, aku kan bolak-balik tak omong. Iya. Nah iya. Mergo kabeh iki lelakon uripku ora iso Bu, dingerteni lakon apa hobi? Iki lho kancaku. Sik ah. Hobi ku nek aku sing tumindak ah, Mas. Lah terus. Lah wong aku iki ora tumindak kok hobi lho. Lho, maksudnya hobi apa? Lah mbok dulurku wedok ku malah ngomong banter Hobi serabi. Lho, hobi serabi. Ku apa? serabi sing saka apa Bu nek nganani glepung. Kanggone anu kuwi. Tepung terigu terus dikek tepung terus dikek terus mangkok. dipanasno sing rupane ireng iki ta. Terus diupluk metune 0-0 terus iku lho. Dadu iku. Iku serabi dak bunder terus. Wong kok ana-ana. Lah iya. Aku iki ora kok wit gedang woh pakel ngomong gampang laku angel ki ora nanging kasunyatane kaya ngoten niku. Oh nggih nggih. Mulane ya tak lakonane. Pancen ya Mas, aku ngomong bolak-balik. Siji pati, loro rejeki, telu jodoh. Iki sing ngerteni iki mung Gusti Allah. Menungso kaya aku sampean Pak Tarmuji iki mung sak dermo angklakoni. Telu perkara pati, jodoh, rejeki.
niku sing ngerteni Gusti Allah. menungso ora bakal Ora iso bakal ngerteni mung isane berusaha lan nglakoni. Pengen ngerti apa sing tak omongno. lho ya jelas no Contoh rezeki. Rezekine menungso ki ora bakal awak dhewe ki ngerteni. Nggih. Mergo apa? Kowe karo aku mung isane budidaya. Ana kahanan ki jarene ana loro, ana rina, ana wengi, ana apik, ana elek, ana sugih, ana ana mlarat. mlarat. Iku mesti Mas. ana waras ana bento Ana sing bahagia ya ana sing susah pegatan. lah pegatan Lah iya, ana sing rukun, ana sing pegatan. pegatan Wajar to kuwi? iya Lah iya. Contoh wae nek padha-padha rezeki kaya sampean karo aku. nggih Kowe ya ora entuk lara ati. lho gak aku Kowe ya ora entuk iri. Mergo Ora. apa? Usahane padha, Padha. nanging kayane tetep ora padha. tegese profesine padha usahane padha Ning kayane ora iso padha. kok iso ya Iso. Mulane kaya iki mau awak dhewe teko kene. Nggih. Tuwirik-tirik bakaran iwak sakmono akeh. Ya ta? Heeh. Sing kidul dalan ki lho Mas. nggih Padha-padha le bakar Bakar iwak. iwak. Ning tak kira rezekine Rezekine ora dhewe. bakal padha. salah sing bakar iwak nek kepengin laris bos Lah carane piye? carane bakar iwak sapa sing tuku iwak berhadiah emas 10 kilo laris tenan iku bos yakin aku Dibantah to kowe. percaya. Wong omongan kok glanter anu kowe iki gladrah. oh gak nyoto lho bos Nyatane. nyoto saiki pamane aku ame ati ketoprak Ah. ora mungkin iso nyanyi jenengan mergo jenengan wis berjalan ketoprak ya wis laris Ah. lah saiki nek aku adek ketoprak aku duwe trek dhewe bos Rike pripun? sapa sing nanggap ketoprakku berhadiah emas 5 kilo mesti lewaris Laris apane? laris bos aku mesti yo melok lewaris Laris tanggapane. yo laris adol omah BPKB sertifikat tak adekno kabeh Wong kok ana-ana ae. Iki nyata, Mas. Nggih, percaya. Mulane sing ngerteni mung Gusti Allah, Ha. kowe karo aku mung sak derma nglakoni. Rezekimu, rezekiku ora padha. Beda. Padha-padha dagelane. Padha dagelane. Padha-padha wedakane. padha wedakane Ning kayane tetep ora padha. ora padha sampean bos aku anak buah kok kuwi iki ya asline ora perkara kahanan donya ya secara tidak langsung mengenyek diriku Iki ki ra ngenyek. lha nyatane ya tenan percaya bos awak dhewe padha-padha dagelane Lah, padha-padha wedakane Lah. padha-padha nyambut gawe ning Wahyu Manggala lah ning beda julukane julukane pripun? bos karo mocok Mogol karo sendor lah iso merta. lah iya ya panjenengane Pak Tar ya padha ae Lah iso. bet padha-padha usahane apa jenenge gelas karo piring ngono Pak Maksudnya apa? warung kopi Ah, padha-padha warung kopine ah iso. sing mriko bos temok ibu temok warung kopine ya laris manis Ah, nyatane iso nanggap ketoprak Wahyu Manggala perkara kopi lah iso. Inilah namanya rezeki. dadi rezeki ora ana Sing ngerteni sing ngerti mung mung Gusti Allah. menungso Mung sak derma anglakoni cocok cocok. sing nomor loro Pati. tegese Jenenge pati iki menungso ora iso ngerteni. kok saged Iya. Mulane kabeh menungso ayo ada budidaya sing apik. Oh. Mergo apa? Wong jeneng pati iki ora ngerteni contoh. Contoh. Kaya tanggaku wakiran. nggih Ngene iki bar enak-enak ngombe kopi. oh Terus turu lho ndelalah ya turu selawase. Mati. Tenan iki nyata, Mas. nggih Contoh meneh kaya tanggaku wingi. nggih Wis enak-enak bar ngombe, bar wah gegete ra karuan. Mara ning gone ngonoan, lah malah mati. ngono ana Alah kaya kidul kuwi lho. Iki nyata, Mas. KLU Heeh. Padha Ora bedane kaya Mas Sendor. aja aku
Aja aku. Ora Parciulo. Parciulo lho mati ning dhuwure bojone. Lah iya, Kakean ngombe pil dosis operan. mulane aja Oh, berarti pati menika mboten nonton sing ngerteni rahasianing Gusti Gusti Allah Dewi. Oh iya. Pungkasan Sing terakhir jodoh. jodoh. Sapa sing duwe anu sing dadi nganten? Putrane Pak Tarmuji dalah Bu Temok. Asmane. Ya iku aku sing gak roh. Duwawane ra umum apa. Lah kok iso wong bapak ya mung Gur Tarmuji mboke Temok Lho ya. Padha karo aku, Bos. Lah kok padha? Jenengku Sendor, anakku sapa jengene? Sapa? Muhammad Bismillah Richard Fernanda Filman Juana Ilham Tuhana Wilhamdi. Roh kowe. Baleni Mas. Ora ono sing keri kok mbok kon baleni. Iki wis lancar kok. Ora. Jenenge anakmu sing dawu masa jenenge anake kok gak ngerti. Ayo baleni Mas. Dimas. Wis celukane tok. Loh, lah mang ana Muhammad Fernandos. Oh, wis gak iku wis tak ranggo ya. Ame Dimas tok ngene. Celukane tak celukno tok iku ae. Lah kok ngono? Iya, Bos, aku tahu di absen karo gurune iku gurune ngantek kemengdase kok. Perkarane. Wong nyelak niki nomor absen 3 Muhammad Dimas Fernandas Pitkanasan. Alah aku ya ora mudeng neh wis. Angil kok jenenge anakku. Sesuk ame tak genti kliwon ngono. Ben gampang undang-undang. Mulane iki tak omongno. Oh, nggih. Apakah panjenengane pun biyen iki berpikir Pak Tarmuji Pak duwe Tarmuji. mantu iki. Oh, nggih, nggih. Terus anake iki terus dadi Entuk manten iki. karo iki. Oh, nggih. Apakah terpikir Mboten nonton. mergo jodoh sing ngerteni mung Gusti Allah. Jodone Mas Tarmuji duwe anak mantu iki. Nggih, nggih, nggih. Ngoten lho. Ora bedane kaya aku. Sampean Yen biyen kowe jodoh sing dhisik-dhisik kok nganti telu ya Bos jodoh. lah ancen perkarane ya dodoyan garangan mulane ya tak jawab. Berarti jodone garangan iku tipetem. Lah iki lah ya tipetin mau. Iki anakku sing tung beda bapak siji mbok. Ya wis, Nggih. Pak Tarmuji matur nuwun iki Spesial buat izin Pak Tarmuji. Mas Rokim jarene teko dalu mohon Nyunatno. maaf. Mulane aku lagi teko langsung dandan iki mau. Aku dhewe ya kaget. Ora ngabari aku ora Nggih. apa-apa kok ujug-ujug jare mangke dalu. Ke, Nggih, matur nuwun kok Siap, ndang siap. jaga regol. Oh nggih. Sukses selalu Pak selalu. Tarmuji. Nggih, Wis nggih. pokoke ngono tok. Bahagia Ora selalu. apa-apa. Mempelai Nganteni apa berdua. jenenge aku lali cah. Wis mengko bengi wae. Oh nggih nggih siap siap siap. Iki dontang jaga regol Oh, wae. nggih. Heeh. Nyanyi ya, Cah. Sak lagu ya Bos. Oke. Spesial buat mempelai berdua ada Katresnan Sejati. Wah, Spesial penjenengane sing Wah. request Mas Danang apa Damar lah jenenge aku lali. Kira tau nyanyi kabeh wong loro. Tenang ae Bos, aku mang wis latihan sesek esuk kok. Nyanyi tenan, latihan. Iya iya wis latihan. Jane aku ya duwe andalan. Tapi Apa? urung wani munggah panggung, ijek nang ngisor. Ben sik sok ben ae. Ayo Ben tak simpen kok. nyanyi sik. Iku ana penyanyi wedok barang. Sapa? Nganggo Minul mata kaca. Darastita. Manuher, dekne nggawa putune ra ngarah wani metu putune glithike ra umum kok. 150 tekor tuku dolanan 700 kok bosok kowe. Jo suwane entek. Oke yuk. J Apa, spesial Mas? Katresnan Sejati. Sejati monggo ya. Iya iya, nek menawa eling. Iso tenan bora. Andi. Ayo Mas Dimas karo Batu. Duet ora iki? Duet. Siapa yang bisa duet? Boleh. Yo. Pikir nang kono. J Pak Tarmuji siap. Situ ada mike. Iku ana mike. Nyuwun mik si anu siji Mas. Tur. Janji tresno disekseni lintang-lintang satengahing wengi ati kang nandang asmara
sewu lara nambani atiku jiwa limas tentremno atimu aku setyo ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggiho rahayu wanggo RHS Production WML Putih Batak Kantong Channel Sesuk iku jare orang ngerias sampe nyinden. Hah? Si loro telu tresno disasani lintang-lintang satengahing wengi ati kanandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki weku janati ning endi duh wong ayu kang tak anti-anti yo Buena Berkah NBS Yusona Gold Sepro Music Metade So Ayo deh wong ayu ojo sira kloso aku teko gowo tresno lelakon asmara gawe sewu rasa nambahi atiku jiwa limas tentremno atimu ati setyo ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci Manggio rahayu Tresno suci Manggio rahayu So yo Meh podo wis Sing biyen ngetutno aku cilik-cilik Ah, saiki nggih. wis do gerang-gerang. Wis tuwa malah nglangkai tuwane. Malah aku ngrasakno. Ya wis ora apa-apa. Jih. Pokoke jagongan. Siap, Iki siap. mang kesoren lele metas yuk. Oh nggih. Do Jogo jogo regol. regol. Sampeyan ajeng teng pundi? Ajeng teng pundi? Arep bali. Bali teng pundi? Makian. Wis ngomong-ngomong. Lah, wong wis sore. Wis sore enek. Hei! Hei, hei, hei! Ini jare Dipun. lagi Dipun. Hei, ceritane ta ora? Iki piye to? Biasane. Biasane piye? Biasane jenengan ape mlebu kan tak pengi. Iya. Mergo gak nggawa tanda tangan. Ah. Wis iki api-apian naten Arep Indonesia. lebu ana ing kepatian. Oleh. Betul. Ngosek, ampun. Lah kok orang Kowe kira takon aku sapa, Rek? pun ngertos. Sapa? Layang Hei! kita layang komite. Meru.
mubeng. Sing opo sapa? Tak omongi. Lah nek kowe terus kon bomah nganggut. Lah rampunge cerita iki piye? Ya wis pokoke damai ngono lho. Damai piye? Iki kanca-kanca iki ora akeh sing metu kok damai damai. Menak men kowe. Lah kowe kok ngarani iki? Aku jaga rego. Apa iku jenenge jaga? Resa kowe iki. Rene. Putrane Patih Lugender. Rene. Mung siji. Rene. Ndoro Sing Pusian. ana Patih Lugender sapa? Aku. Lho iki diakoni apa? Pangkatmu ki apa? Lah emang jarene anake Patih Aku Lugender. orang kondo. Aku delok teke. Kok jrotek Sing dadi layang setol yang bukti iki lho. ngeyel. Rame enten apa? Kepengin mlebu ning kepatihan takon mlebu malah emoh. Lho piye? Ora gelem. Menawi kersanipun badhe dimuli wangsul. Lah yo jan. Yo gak mimpi. Wis ben. Wis ben piye? Hei. Apa? Iki lho bingung. Iki ceritane kok gak rampung-rampung iku. Lah piye? Lah kok padha ngertine. Saya tak omongi. Pancen dagelan delok jaran. Bos aku iki wis pegel tukaran ya. Aku yo padha. Wong angger dina kok tukaran karo cah loro iki angger Nek kowe lakukan. wis ngerti aku. Ya rah. Aku padha ngerti kae. Lah iya. Ayo Jamarulan. Lah iya. Iki Sabtu balon. Iya, iya. Ayo Gego. Lah iya. Ya wis. Layang seto. Nek kan mlebu yo Layang mlebu. gede. Ngene. Ngene. Wis rah. Iki wis ngerti kan. Ya wis rah. Kira-kira dobrake rambungi ning kene apa metu? Tuh. Iki Ora iso. Damar Wulan. Damar Wulan kudu kratu. Iki sabdo palon naya genggong, layang seto, layang kumitir. Pun ngeten kemawon mergi ketoprak menika mboten wonten perang-perangan, pun damai menika sampun kembul bojone. Oh, diagelan delok jaran. Dereng jangkep. Apa le? Patih Lugender Patih, mriki. Omongi. Mo. Mo. Patih, mriki. Ora enek ketoprak kaya iki wis. Kowe iki kok ganggu wong tuwa leleh. Mboten ganggu. Niki wae lho, ngaku anake jenengan. Bener niki anake jenengan. Lho iki pancen anakku. Lah, anake jenengan ha? Iya. Arep mulih ning kepatihan tak kongkon mlebu malah muring-muring niki pripun? Lah sing bener piye? Sing bener pripun? Sing bener pripun? Kowe muring-muring. Mureng-mureng. Perkarane. Takon mlebu. Tekon mlebu. Aku kamangku durung pengen mlebu kok. Nah, Kowe urung kepengin Durung pengen mlebu. Monggo mlebu kowe enak. Enak. Lah ditokno ning jero apa ning jaba kira-kira? anggere mlebu enak. Kowe mlebu pawon sing mongah-mongah enak ta ora? Kuwate. Lho, barang. Lah nggih. Upama kepatihan kedunungan wong-wong ini iki rucek mo. Rucek tenan Pigat wae. iki mau perkarane opo Perkarane kan meneh sampeyan iki. Kowe kon mlebu mau. Dikon mlebu aku mau. Ngeten lho, ngeten. Aja ngono meleh. Kula mboten cocok dadi jaga regol. Damar Wulan tak kengkene ngarit mawon. Ngarit. Ngoten nggih. Arep ngaret. Arep pulang kampung karek kowe. Ah ngene iki lho, anak bae sampean nggih bingung wong kok. Jujine kok wong ngene iki ngerti teke ndekne. Kowe ate jaglan ndlokok jaran iki ngopo? Aja. Wong malah kowe dibedheli terus. Ya, iki yo Mulane kowe kok malah duwe anak buah kowe iki kok malah bingung. Sabar. Untunge kok tata. Lah nggih. Sik, lha kok ini lha kok? Lho, tak melu. Ayo melu ayo anak ngono. Ngarit aku. Ayo mo, ini mo. Kaya ngene rekasane nyambut gawe. Tak wiwiti kawit esuk nganti awan grandang. Kusumaning ayu anjas moro. Nggih ngaten menika. Lelampahan kula pinangka dados abdi. Nanging kula niki kepengin ngertos. Mongko mboten pantes menawi panjenengan mapan wonten ing pagedukan papanipun para abdi. Ya ora dadi ngopo to Kakak. Nanti aku mlebu ana ing pagedokan iki. Ya mergo ana wigati banget sing arep tak kandhakno karo sampeyan. Menawi tetelo wonten kawigatosan magepokan dumateng kula monggo enggal-enggal paring dawuh dumateng ing abdi. Ini ya Kakak Gemula.
kados pundi Kusumaning Ayu? Satenane aku ki arep kondo karo sampean. Nanging aku isin lho, Pak. Ampun isin. Ting mriki mboten wonten sinten-sinten. Jadi ngene ora ono pawongan kejabak karo sampean. Leres Kusumaning Ayu. Aku ora usah isin apa sing bakal tak kandhani karo sampean. Enggal-enggal paring dawuh. Ini lho, Pak. Pisan aku ketemu karo sampean. Aku duweni rasa tresno karo sampean kok Kakang Damaruna. Niki saestu. Heeh. Kula nggih tresno Kusumaning Ayu. Sing luput kuwi ngono sapa? Damar Wulan tau. Wani caket kala panjenengan nek. Kakang Damaruna iki ngono luput. Nggih. Sing luput kuwi ngono ora Kakang Damaruna. Lah sinten? Sinten? Sing luput ki ngono aku. Lho, kok saged? Coba sisawang. Iki ngono nang gone sajroning pakujaran. Iki ora papan gunungku nanging papan gununge Kakang Damaruna. Jadi sing luput iki ora Kakang Damaruna. Dados panjenengan menika pengen mlebet wonten ing pakujaran. Lho iki nek Kakang Damaruna Boten Ora apa-apa piye to? Lho, boten apa-apa. Ya kula dinebetke pakujaran mboten napa-napa kok. Nantang perkara mo. Nanging Mengko nek sedulurmu iki mlebu ning pagujaran karo Damaruna. Mlebune loro, metune ra dadi. Carane. ayo ditaruh. Ayo. Kok dhisik? Napa? Aku karo Kakang Damaruna arep lebokno pakujaran. Nggih. Ora usah mbok lebokno, aku iso mlebu. Jebong. Ulurmu kok wis pinter nglebokno. Saiki nang saya ngedi nggih. Iki pripun iki ngene. Sesuk iku lak pisuwanan aku masuk ae. Nggih. Kowe diandano sing besos. Nggih. Sing bagus pamer ning ngarep. Ingkang saged bingkas karya menika laris saking dusun ingkang nami Damar Sasana. Menika kelulusan anak mantu kula Damar Sasana. Nyata pun dipun warapaken. Ngestaken dawuh Sang Juna. Apa bener sira kang aran Damar Sasana? Kasihan Sang Juna. Yen pancen kaya ngono rantinen saumpama. Lamun kowe bisa bebas karya nentremake Brajamadya bae nugroho sing bakal mbok tampa. Tambahi panes. Lah niki napa? Niki napa jenengane? Damar Sasana. Iki ana apa kok nesu. apa niki? Niki Damar lawaran Sasana Damar Wulan. Lamun bisa mberat memale negara bakal nampa nugroho disumitani Sang Juna Kencana Wulu. Kowe iki aja bodho nemen-nemen.
umpama Damar Wulan kelakon mateni Wuru Bisma Menak Jinggo. Nek wong tuwa iki isih urip, akeh reka Carane niku pripun? Lho carane iki tak kandhani. Ngoten. Oke, bareng. Diajengku ya, Kak. Dipripun, Kak? Mengkene sliramu sing dadi pasisi. Kok sapa wonge sing bisa ngluwari aklan sliramu ning Taman Sari Poroligo kene? Yen wadon bakal tak aku sedulur Sinara Wedi. Yen kakung bakal tak sitani diajak terus ngarep. Aku sing Sinten panjenengan menika ngantos panjenengan menika mlebet wonten ing dalem tamu. Diwanoke aku Damar Wulan. Kosok beline sapa kok? Kula puyengan. Sawijine. Nggih kula payite. Weto lan kepuyengan. Mapan ana ing taman Puralingga kaperna apa kelawan Wuru Bisma Menak Jinggo. Garwanipun Kang Mas Uru Bisma Menak Jinggo. Yen kaya ngono tiwas kebeneran. Kanthi sarana aku bisa ketemu Ijen lan Ijen kelawan Wuru Bisma Menak Jinggo. Manut kelawan aku manjing ana ing tilawan. Kok nyadar? Ayo yang kene. Taman Porolinggo konsep. Ayo, gasut. Wah, cilaka niki wonten suwantenipun bocah linang. Ono suarane wong lenang karo wong muda. Ayo. Ayo. Ayo kene. Wah, lubriyane menika lho kae. Yang coba tak di. Inggih lho kae. Jempol garwaku wae tolan kunyangan yo. Ning jero kamar kanthi ngledeno ora nganggo sandaran. Telanjang. Nyunge ayo. Dipangku karo bocah lenang iki lho. Bagus tenan. Yo, kowe kok malah nonton. Yen milih niku ta timbang jenengan. Kowe njaluk tak pecah. Ampun lurae, inon nika ngilani dandane panjenengan. Yo di sana. Sugih kendel bondoan. Mlebu ning Taman Porolinggo. Jawab garwaku satmono maito lan kunyangan. Sopo jenengmu, Gus? Diwanoke aku Damar Wulan. Yo jenenge Saulan. Wis salah lurae, jenenge Damar Wulan. Anjir kok Damar Wulan saulan. Nganti aku kumawani lumebu ana ing Taman Porolinggo kaporo. Jawat kelawan garwamu. Kabeh mau wis tak sengaja. Ing ujug aku mung kepengin ketemu kelawan kowe Ijen lan Ijen. Ngertenono Wuru Bisma Menak Jinggo. Tenane aku minta sraya saka Praja Majapahit supaya ngendakake pakartimu. Jebul minta sraya ing Majapahit. Senopati Majapahit lurae. Apa ora ngerti kondhane Wuru Bisma Menak Jinggo? Yen pancen kowe nyata sawijining satriya kang sekti Mahambara. Ayo tabrakan Wuru Bisma Menak Jinggo. Buktekno ning papan kene Wuru Bisma Menak jebul ora cocok karo Jumbar. Nggih. Lagi ke Taman Godo Wesi Kuning. Wis jengkelang dadi batang. Matek ya bong kaya lurae. Mula ngene yo. Kados pundi? Jaganen madite si Damar Wulan. Sesuk-esuk tak pocok janggane. Tak anjir ana ing tengah alun-alun Lumbangan.
Kasus ngeten lurae. Mongso. Kejopelan saulan. Bendemeni garwane benderaku terus mati. Aku sing ngawula nang Blambangan taun-taunan nek gambare ra roh lho. Kowe wis roh. Timbang ngopeni kowe bae ning desa Garung ya. Wis kelakon anggonku tetandingan kelawan Wurubisma Minak Jinggo. Nanging kasunyatane apa? Aku kasoran ing yuda. Perangane Punggawa Praja lan saka guru dikateke ana ing Praja Majapahit. Padha gugur ana ing palagan peperangan lamun to tetandingan kelawan Wurubisma Minak Jinggo. Merga apa? Wurubisma Minak Jinggo duweni piandel loro cacahe. Sepisan Gada Wesi Kuning, kaping pindhone pedhang Kunta Sukayana. Lamun gedhe rasa tresnamu kelawan aku njaluk sabiyantumu. Cidra pusaka Wurubisma Minak Jinggo ulungke ana ing tanganku. Sing ati-ati. Sak kloron sawetara ana ing sisihku. Wurubisma Minak Jinggo. Perang durung ana kerampungan. Tak jaluk lawan kowe. Ayo dibacutno anggone tandingan salah Damarwulan. Kowe Damarwulan kaget Wurubisma. Mongko ingkang wis kelakon tak pateni. Ning saiki kowe bisa urip meneh. Yen ngono seret nyawamu yo Damarwulan. Nganti aku bisa walaya temahing jati-jati sak temah walaya. Mergo weta lan puyengan sing usadani kelawan aku. Yo bener kowe sing uripake weta lan Menika leres Kang Mas. wong wedok sabar mleke. Mongso kanggo urip. Lah enten sing bagus kok milih sing ngono. Dan kok. Kowe Damarwulan, Wurubisma. senajan kowe wis bisa urip meneh. Ning kowe isih wani nyumbari Wurubisma Minak Jinggo. Banjur apa sing kok nggo sifat kandhaan? Sawangen. Belum. Damarwulan, Wurubisma kepiye? kuwi pusakaku. Gada Wesi Kuning lawan pedhang Kunta Sukayana. Pancen bener. Yo kene kok nganti bisa tuwiba ning tanganmu. Mbok tolong yo, Mas. Gedhe rasa tresnane weta lan puyengan kelawan aku sak temah. Nyidra pusakamu diulungke ana ing tanganku Wurubisma. Bener kowe sing nyolong wae Leres Kang Mas. Pancen wong wedok sekarang. Kowe seneng karo Damarwulan pusakaku mbok ditara. Yo ngene wae yo, Mas. Kepiye Wurubisma? Api-apian aten. Wis garwaku pek-pek sakloro. Waton pusakaku balik ning aku yo, Mas. Kowe kepengin baline pusakamu. Iwe Barengi oncate nyawamu. Wetolan tepuyengan pinangka dadi seksi. Lamun to Wurubisma Minak Jinggo mati saka tanganku. Iki Kang Mas. Pangandikane Sang Juwita Ratu Kencana Wungu.
sok sapa wae sing bisa madangno swasana ana ing Praja Majapahit. Ing bisuke bakal nglintir kawibawan Sang Jwita Ratu Kencana Wungu. Mula kanthi kuwi aku bakal nganggo jejuluk Prabu Brawijaya Damar Wulan. Pawiyatan sampun paring